Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lor, iki aku makun kegiatannya pagi iki arep berbagi pada orang-orang yang kurang beruntung. Ya, daripada dia yang mending aku, jadi aku gak iman lor, seumpama aku rezeki berbagi karo sedulurku, terutama janda-janda yang kurang nggak mampu, nggak mungkin semuanya mampu. Mungkin podo ya lor, kehidupan ini gunung atau yang mertau ini podo ya, kan yang masuk kira yang masuk podo ya, kaca ikare keikhlasannya karo orang ini lagu ki pumpung kike mbok di rezeki orang ya boleh budi doyo golek rezeki lek wayah riyo ini ki berbagi aku wong tua-tua karo wong janda-janda ya lor ya. Terutama sing arep tak kasih dhisik Pak Warni. Pak Warni ki sapa lho? Pak Warni ki aku dhewe kurang tahu, kurang ngerti sapa Pak Warni sakbenere. Tapi sing mesti Pak Warni sing wong apik. Wong saka Kalimantan. Moro nyang rene iki nyanggone wong Kalimantan iki asline wong ndi aku dhewe kurang paham, wis kurang ngerti lah ngene. Terus saka Kalimantan mulih rene. Rene rabi karo wong kene. Lawang karo wong kene iki ora dadi lur. Ora dadi akhire masalah apa ya ora genah wong rumah tanggane wong aku lang ngurusi rumah tanggane wong. Ora dadi akhire melok wong. Melok wong jenenge melok wong sedina rong dina apik, suwene-suwene jenenge wong. Ya lur ya. Nek ibarate asu lek sedina rong dina keras suwene-suwene nyelot nyelot manung, lek menungsa lur. Dina orang dina habis bener suwi masalah apa yang kena akhirnya melok wong iki akhirnya metu sama kono masalah sama apa yang kena sing salah sing bener sapa yang kena akhirnya metu bingung golek papan panggonan akhirnya lur tak kon nggoni kandang aku di kandang wedhus nganggur tak kon nggoni mane manggon kono manggon kandang nang kandang wedhus lur masakne to harap mulai nyanti, orang di papan panggungan. Berarti aku merasa iba kepada dia. Tak akan menggoni kandang kudus. Habis sudah kena keras sholat menggoni. Masa ini omayu sabdi dirombak karo negoro. Di apa ini jenengnya ini? Di bedah. Tapi urung sampai. Urung sampai sih urung dati mangkanya tak delok. Karo tak gak nih. Ampau. Ikir ampau pap. Pak Pau. Aku rupanya putih. Nek ampau ang hong pau ke kan bahasa Cina, hong ke apa? Pau ke angklop. Ini hong pau. Lagi Pak Pau, muka putih ke Pak Pau ke angklop. Ya wis ngene jalur, aku tak nenggone Pak Warni tak mbagi. Pak Warni ki tak anggap keluargaku dhewe. Mulane aku lek duwe yo lek rene yo apa njengku tak gawakni. Enggak tak gawane tahu karo gedang bengi bukongku. Ya. Tak gawane tahu. Karo gedang. Tetapi ya lur ya. Aku tak gedang ini Pak Warni. Pengen ngerti lho ini Pak Warni. Oman Pak Warni nang kandang wedhus. Kilo aku perjalanan aku nganggo Pak Warni. Dalane angel. Liwatai tegalane wong. Wis mudun undak-undakan. Dedak terantanan iku gampangi dhuwur. Gampangi dhuwur. Ya aku dhewe dengkulku ya lara. Aku ya jarang rapat tek rono mek kota ya awakku dhewe dengkulku lara. Gone nang jero alas ku. Nang jero tegalan. Omahe nang jero tegalan. Cepatnya lo kacamata itu udah menak ini Pak Warni ini kis tiga jembatan lumayan biasanya mencuolot lingkaku lewat ini tiga jembatan lewat Tegal Lewong tah lewat dalan yang Tegal jadi dalan ini setapak nah ini ditatani waktu ini kilmai wong lur.
Ya alhamdulillah sing jelemah ya sabar ae. Dijaluk ngidalan ya oleh. Wong nyapi. Terus wong nang gunung renek wong lur wong iri dengki maksudnya wong dreki perkara lemah ora. Conten yo ngene iki tegalan ning dalan iki watu ya oleh ae. Wis ora komentar piye-piye. Jadi lek nang kutho apa ya oleh tegalan dinggo tatani watu ngene iki tanpa seizin dia, seizin sing dhewe lemah. Dah. Iki wis teko. Gone lemahku sing tak kon nggone Pak Warni. Lur. Kayu omahe sapi lur, mana kayu omahe kayak iki. Papan. Omahe papan. Omahe sapi moro-moro. Kayak sing gawe omah Pak Roto. Pak Roto gawe omahe Pak Warni, ndadane Pak Warni. Iki mana Gu? Mana kandang iki lur, dadi omah apik ya to. Halo Pak Ni, assalamualaikum. Alhamdulillah omahe wis apik ya Pak Ni. Iki lho sing gawe omah Pak Roto. Lah kok arene iki pirang dina to kok kaya ngene iki? Aspek tak logo kae. Tak repot tok ya Pak Ni. Pisange ketoke rada tuwek lho iki. Nggo. Akan lawuh tahu. Iya, lan jero wis mening-meningno. Cagake sing gandul. Nggih, sing sangu iki kirim tesih. Buruk-buruk sing rono-rono. Iya, omahe sapi. Omahe sapi sedulurku kabeh iki maune omahe iki maune kandang. Terus nang Pak Warni dinggoni, disalini iki sing sing bangun ki negara iki. Muga-muga berkah ya Pak Ni. Nggih, amin. Amin. Kamu kok kerasan mak ini manggun gini loh. Meja ini perang sapi ini ki anu sak siteng kang kau intah kali king kulo saiki. Alhamdulillah. Gitu kau kau kembang. Mugi. Tidak jadi. Kali sing puasa. Amin. Barokah sing saiki. Amin. Yo mai dirombak mening lor. Alhamdulillah. Ini jeding pak ni. G. Kalau jeding. Gue tidak mau ke emperan diriku sekedik waktu di ada nopo-nopo gumbal-gumbalan anu ngoten. Ki maune nggih turun nang gedhok kan lur. Saiki gedhok, gedhokane wis dibongkari, tak tipet kandang nggih gedhokan wedhus, saiki apik to. Iya, alah. Niku ajeng kula ragad riyen ngoten nggih. Mangkan kula warakne ning ngarep niku wau sian. Nopo-nopo nini wau. Iya, kas gawe meja parang. Dewi wingi dinten dewi wingi ngoten. Iyalah. Lawe apa? Jangan bungking ngandam mriko dek wau dalu. Tapi jangan bung lur. Kalih pijet ngoten dek wau dalu. Pijet nang Pak Wardo ya. Nggih. Bagus enten sing anu dereng. Anu tuwa. Mang Pak to Pak Wani Pak Roto prengke pomoh no. Entah nek sing tuwa. Ya boten kula didoi. Manggise wis tuwa mateng neh lur. Kiturane sing sementara dipindah rene iki lho Pak Warni. Kok sik dirombak sik didandani. Iki tipete cagak kawak gandul lho sian. Iki calone kayu-kayu iki apa nyale nih Pak nih? Lha sing ninggal niku ki mboten nggih. Ya sing didamel nggih niku. Walah nggih. Ninggal paling gang sawan pun. Walah. Iku yang kok dereng diterung sine. Iki ki mundak ciwut ya Pak nih timbang dhisik. Nggih, nggih. Dicicipi iki kan lokasine mlebet kan ndang ombon iki. Nggih, yo mening-mening. Wis dudu kandang wedhus saiki wis kandange wong iki kae. Dudu kandang wedhus kandange wong. Mane kandang wedhus, Lur. Enten timun sita ala jeng diterangkan nggih. Timun lak kula nggih. Dewi iki kula betake dulur wedok iki kok sak. Oh. Wah, iki jeding. Iki jedinge bantuan negara nggone nang kono kuwi kanggo wong sak desa ngisor kono. Ya tak nggone nang lemah nggon kulur. Ora apa-apa dinggo ngamal. Listrik barang. 400 ini nyandi kok terus nisih. Nang tengah kok alas lho iki. Matahari sampai lek kurang ombo nggih mangambak ne. Ala mboten. Nggih lho. Emper niku ki mengke sak anu man kurang pun.
Tak delok manggis karo anje Pak ni. Malah mboten mengke-mengke mawon. Iki lho Lur, iki sik tipete omahe ya kuwi sing dhuwur kuwi sing isor wis apik. Soale wis dibantu karo negara, wis dibedah omahe. Iki meneh kandang wedhus, turune ning gedhokan. Kiwa tengene alas. Tak kon nggoni selawas-lawase. Sak umur-umurane. Muga-muga ayem tenpun nggih Lur, sampun kesupen. Live, komen, lan subscribe pun kula tunggu. Matur suwun. Iki lho Lur, dhisik omahe sesek iki lho. Ora ke omah, tipete kandang sesek. Saiki alhamdulillah. Wis dikei bataku. Muga-muga manggon kene ayem tentrem. Perjalanan pulang omahe Pak Warni. Ibate alas, terang jero alas omah ya. Lewat kali nane. Lewat jembatan munggah. Kerantanan. Iyo ngana. Alhamdulillah, tekan rumah nih, Lur.